Wadzalika lan utawi mongkono-mongkono imtithal iku kalbai tetep kaya ngajual wasyira lan meuli wa kasolatilan kaya salat. Wa fadhulan utawi kaunggulana fikih iku annahu satuhna fikih iku min asyrafil ulumi tetep saking pangmulyana piro-piro ilmu. Wa walan utawi fikih iku min ulumiddini tetep saking piro-piro ilmu na agama asyariyati kang bangsa syariat tegese agama. Wa nisbatuhu lan utawi nisbatna fikih iku annahu satuna fikih iku far'u ilmi tauhidi cabang ilmu tauhid nyata akidah. Wasmuhu lan utawi jenengan fikih iku ilmul fikhi ilmu fikih wa ilmul furu'i lan ilmu piro-piro cabang. Wal wadi lan utawi kang merenahkeun kang pencetus lahu dewe fikih ijmalan hale gemleng hale global iku al-Imam Abu Hanifah an-Nu'man Syekh Imam Abu Hanifah bimana anahu kalan mana satuhune Abu Hanifah iku awalu musannifin pangmimitina kang nyusun fihi ing dalam fikih illa babat taflisi angin bab taflis ngahmburkeun harta wal hajri lan larangan tasarruf pembekuan tasarruf wasabki lan perlombaan warumi lan panah memanah. Fa awwalu musannifin maka utawi pangmimitina kang nyusun fihi ing dalam bab iku imamuna imam urang sadaya Asy-Syafi'i tegasna Imam Syafi'i wa hukmu syar'i lan utawi hukum agama fi ta'lumihi ing dalam ngajina fikih iku al-wujubul aini wajib ain fima ing dalam perkara ya talabasu kang tandang bihi ing ma sapa asyahsu wong wal kifaiyu lan fardu kifayah fi ghairi dzalika ing dalam liyane mongkono-mongkono maya talabasu bihi syahsu wa masailuhu lan utawi piro-piro masalah fikih iku qadayahu piro-piro qadiyahna fikih alati kang yubhatsu kang den bahas fihi ing dalam fikih opo anha alati kazakati tijarati wajib kazakatu tijarati utawi contohna iku tetep seperti utawi zakat tijarah iku wajibatun kang wajib wal halfulan utawi sumpah bi ghairillahi kalawan lian Allah iku makruhun kang den makruhkeun wa ziaratul kuburi lan utawi ziarah kubur iku mustahabatun kang den sunatkeun wal aqlun utawi daang la biqasdi syai'i hale ora kalawan neja perkara iku mubahun kang denunangkeun ala madhabil imami hale tetep yang tase madhab imam al mujtahidi kang jadi mujtahid ijtihadan kalawan ijtihad mutlakon kang mutlak aya ala ikhtiyarihi tegese ing atase pamilihna imam lil ahkami mari ngamunculkeun pira-pira hukum Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i nisbatun iku nisbat ila Syafi'in maring Ki Syafi' Ibni Sa'ibi tegesna putra pameketna Ki Sa'ib musibadi nisbatkeun sapa hadzal imamu ikilah imam ilaihi maring Syafi' li annahu krana satuhna Syafi' iku sahabiyun bangsa sahabat ibnu sahabiyun kang putra pamengket sahabat rahimah boga-boga ngarahmat sapa Allahu Gusti Allah rahimah boga-boga ngarahmat hu ing Syafi'i sapa Allah taala sapa Allah wal mujtahidu lan utai mujtahid al mutlaqu kang mutlaq wa tegasna mujtahid iku man uwong ya kediru kang mampu kang kawasa sapa man alastin batilah kami atase ngakukuhkeun pira-pira hukum minal adilati hale tetep saking pira-pira dalil kang tetep saking pira-pira dalil wa mujtahidul madhabilan utawi mujtahid madhab wa tegasna mujtahid madhab iku alladzi wong ya kediru kang kawasa sapa alladzi alal istinbati atase istinbat hukum min qawaidi imamihi saking pira-pira kaidah imamna mujtahid kal muzani utawi contona iku tetep seperti Imam Muzani wal Buaiti lan Imam Buaiti wa mujtahidul fatwa lan utawi mujtahid fatwa iku man wong yakdiru kang mampu sapa man alat tarjihi atase narjih li bandi aqwali imami ing sebagian pira-pira dawuhan imamna mujtahid ala ba'din atase sebagian di kan Nawawi utawi contohna iku tetep kaya Imam Nawawi wa Rafi'i lan Imam Rafi'i la karrom li ora seperti Imam Romli wa Ibnu Hajar lan Ibnu Hajar
liannahuma krana satuhune Romli lan Ibnu Hajar iku muqallidani kang taklid duanana faqat maka uti muqallidan iku kang nyukupi wa yajibu lan wajib alaman enta wong lam yakun kang ora nono fihi ing dalam fihi iku tetep ing dalam man opo ahliyatul ijtihadi ahli ijtihad al mutlaqi kang mutlak wa yajibu opo ayu qallida yen taklid sapa man fil furu'i ing dalam piro-piro pikih wahidan ing sawiji minal a'immati saki piro-piro imam al arba'ati kang papat al masyhurina kang den masyhurkeun kabeh wa hum lan utawi a'immah iku al imam Syafi'i imam Syafi'i wal imam Abu Hanifah lan imam Abu Hanifah wal imam Malik lan imam Malik wal imam Ahmad bin Hanbal lan imam bin Hanbal radhiyallahu anhu ngridon sapa Allah anhum ing itu kabeh wa dalilun utawi dalil adzalika ing atase mongkono-mongkono wujub taklid iku qauluhu dawan Allah ta'ala sapa Allah fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun manane fasalu maka takon sapa anjen kabeh ahla dzikri ing ahli ilmu ing ahli eling ing kuntum lamun aya sapa anjen kabeh iku la ta'lamun ora weruh sapa kabeh faujaba maka ngawajibkeun sapa Allah aswala ing takon ing nanya alaman ing uang lam ya'lam kang ora weruh sapa man wa lazamulan mesti alaihi ing man opo al ahtu ngalap bil qaulil alimi ing omongana wong kang weruh wa zalika lan utawi al akhdhu iku taklid ngaranna lahu ing itu alim wala yajuzulan ora wenang opo taklidu ghairi haula il arbaati taklid ing liyan mongkono-mongkono imam kang papat bayane goer mimbakil mujtahidina saking sakakari piro-piro mujtahid fil furu'i ing dalam piro-piro fikih mithlul imami Sufyan ats-Tsauri utawi contohna iku seperti Imam Sufyan ats-Tsauri wa Sufyan bin Uyainah lan seperti Imam Sufyan bin Uyainah wa Abdurrahman bin Umar al-Auza'i lan seperti Imam Abdurrahman bin Umar al-Auza'i wala juzulan ora wenang aidon kalawan malih taklidu ghairi haula il arba'ah aidon kalawan malih taklidu ghairi haula il arba'ah opo taklidu wahidin taklidna wong sahiji min akab taklidu wahidin taklid ing sahiji min akabiri sahabati saking piro-piro gegeden sahabat li anna madzhabahum krono satuhune mazhabna kabeh iku lam tudbat ora den kukuhkeun ora den patok opo madzahib walam tudawan lan ora ditulis ora dibukukeun opo madzahib wa amman lan anapun utai wong fihi kang iku tetep ing dalem man ahliyatul ijtihadi utawi ahli berijtihad al mutlaki kang mutlak iku fa innahu maka satuhune man iku yahrumu haram alaihi ingman opo at-taqlidu taklid wa yajibulan wajib alaman wong lam yakun kang ora nono fihi iku tetep ing dalam man opo al ahliyatu ahli wajibu opo ayu qalida yang taklid sopo man fil usul ing dalam piro-piro asal nyatane tauhid ail aqaidi tegese piro-piro akidah lil imami taklid ing imam Abil Hasan al Asy'ari tegese Abul Hasan al Asy'ari awil imami Abi Mansur al Maturidi atawa imam Abu Mansur al Maturidi lakin imanul muqallid tetapi na utawi iman muqallid iku mukhtalafun kang den ikhtilafkeun apa fihi kang bin nisbati kala nisbatilah kamil akhirati maring piro-piro hukum akhirat amma bin nadari anapun utawi muqallid kalawan ningali ing piro-piro hukum
Amma bin nadhari anapun utawi muqallid kalawan ngalirik ila ahkami dunya maring piro-piro hukum dunya iku fayak fi maka cukup hi ing muqallid opo al ikrar faqat maka utawi ikrar iku kang nyukupi wal asahulan utawi kol asah iku anal muqallida satuhune muqallid anu taklid iku mukminun wong kang iman asin kang doraka in qadaro lamun mah atau qadiro lamun mah mampu sopo mukmin ala nadhari ing atase mikir wa ghairu asin lan ora kang maksiat illam yakdir lamun mah ora kawasa sopo muqallid summa in jazama nuli lamun mah mastikeun sopo man biqolil ghairi ing lian omongan batur jazman kalawan masti qawiyan kang kuat bihaitsu laurujia kalawan sakira lamun dibalikeun opo al muqalladu anu ditaklidan bil fathi hale tetep kalawan patah lam yarji maka ora balik sopo muqallid huwa tegasna muqallid kafa maka cukup opo jazmun hu ing muqallid fil imani ing dalam iman lakin nahu tetapi na utawi man iku asin kang neraka bitarkin nadhari kalawan ninggalkeun mikir in kana lamun mahaya fihi ing dalem man fihi iku tetep ing man opo ahliyatun nadhari ahli mikir wa illam yajidna lamun ora masti sapa man biqolil ghairi ing lian omongan batur jazman kalawan masti qawiyan kang kuat bi an kana kalan sorahne yen aya sapa muqallid sapa man iku jaziman kang masti lakin laurunya tatapi lamun dibalikeun opo al muqalladu kang den taklidi bil fatihah tetep kalawan patah lam la roja'a maka yakin balik sopo muqallid atau aman huwa tegasna aman lam yakfi maka ora cukup opo jazmun hu ing aman fil imani ing dalam iman wajibulan wajib alaman ing uang dzukira kang den tutur sapa man wajib opo ayu qalida yen taklid sapa man fi ilmi tasawuf ing dalam ilmu tasawuf imaman ing imam min a'immati tasawuf kang tetep saking piro-piro imam tasawuf kalau Junaidi utawi contohna iku tetep seperti Syekh Junaid al-Baghdadi wa walan utawi Junaid iku al-imamu Imam Sa'id bin Muhammad Sa'id putra pemegeta Muhammad Abul Qasim tegasna Abu Qasim al-Junaidi Sayyidus Sufiyati kang dadi dunungana ahli tasawuf ilman dina ilmuna wa amalan jeung dina amalna rodiya muga-muga ngaridhoan sapa Allah anhu ing itu Junaid wal hasilan utawi hasilna iku anal imam satuna Imam Asy-Syafi'i iku anal Imam Asy-Syafi'i ya satuna Imam Syafi'i wa nahwahu lan saumpamana Imam Syafi'i iku hudatul ummati dadi petunjukna umat fil furu' ing dalam piro-piro fikih wal Imam al-Asy'ariyah lan satuhune Imam Asy'ari wa nahwahu lan saumpamana Imam Asy'ari iku hudatul ummati dadi petunjukna umat fil usul ing dalam piro-piro akidah wal Junaidalan satuhune Syekh Junaid wa nahwahu lan saumpamana Syekh Junaid iku hudatul ummati dadi pituduhna umat fitasawuf ing dalam ilmu tasawuf fajaza maka muga-muga ngawales kasayan hum ing itu fajaza maka muga-muga ngawales hum ing itu imam kabeh sapa Allah khairon ing kaalusan wa nafa'lan muga-muga ngamanfaatkeun sapa Allah na kabeh sadaya bihim kusabab itu imam kabeh aminan muga-muga nyumponan Gusti ing doa abdi sadaya wasama itu lan ngarani sapa ingsun hu ing itu mukhtasar atau hu ing itu syarah hadzal mukhtasar tegese ing ikilah iki mukhtasar bi qurratil aini bi muhimmatid din lain syarah
Wasamma itu lan ngangaranan sapa ingsun hu ing itu muhtasar ay hadzal muhtasar tegasna ikilah iki muhtasar bi qurratil aini bimuhimmatiddin kalawan ngaran qurratul ain bimuhimmatiddin rojian haleka ngarap-ngarap ay muamilan tegasna kang nyita-nyita minar rahmani saking zat Allah kang maha rahman ay katsirur rahmati tegasna kang akeh welasana jiddan kalawan nemen ayan tapi ya ingin muga manfaat ngamanfaatkeun sapa Allah bihi ku sabab muhtasar ay bihadal muhtasar tegese kalawan ikilah iki muhtasar al adkiya ing piro-piro wong kang gancang paham ay sarra al fahmi tegesna piro-piro wong kang gancang paham wa antakira lan yen muga-muga bunga taproha tegesna yen bunga bihi ku sabab muhtasar bisababi hadzal muhtasar tegese kalawan sabab ikilah iki muhtasar opo aini panon ingsun godan ing dalam waktu esok ay fil jannati tegesna ing dalam surga bungahna kunaon bin nadhari ku sabab ningali ila wajhihi maring wajahna maring zatna Allah al karimi kang mulia bukrotan ing dalam waktu isuk wa asyan dan pasosonten wa yajibulan wajib opok i'tiqadu annahu nekadkeun satuhune Allah ta'ala sapa Allah iku yura dan tinggal sapa Allah bil absori kawan piro-piro paningali fil akhirati ing dalem akhiratil mukminin dewe piro-piro mukmin kabeh bila takayufin hale tetep kalawan ora cara lil mar'i pikeun anu ditingali bi kaifiyatin kalawan cara min kaifiyatil hawadisi saking piro-piro cara piro-piro kang anyar mimuqabalatin bayane saking malebahan wajihatin sareng arah wa tahayyuzin sareng nempat wa ghairi dzalika lan liyane mongkono-mongkono muqabalah jihat tahayyuz wa mahallur ru'yatilan utawi panggonan ningali iku aljannatu surga bila khilafin hale tetep kalawan ora ikhtilaf fayaro maka ningali hu ing Allah ta'ala nasaqala sapa ahluha ahlina jannah fi mithli yaumil jum'ati ing dalam umpama poe Jumat wal idilan umpama poe id wa yarolan ningali hu ing Allah ta'ala haliman sapa Allah sapa khawasuhum piro-piro kang khusus ahli jannah kulla yaumin ing dalam saban-saban dinten bukrotan ing dalam isu-isu ku asyanan pas sore qala ngandika sapa Abu Zaid al-Bustami kang bangsa Bustam ing kata-kata inna lillahi satuhune iku tetep milik Allah sapa khawasun sapa khawason piro-piro kang khusus bayane min ibadihi saking piro-piro hambana Allah lau hajaba kang lamun ngahijab sapa Allahum ing itu khawas fil jannati ing dalam surga an ru'yatihi dihijab saking ningali ing Allah ta'ala sapa Allah saatan ing dalam sawaktu lastaghatsu maka minta tulung sapa khawas minal jannati saking surga wa naimiha lan piro-piro nikmat jannah kama yastaghitsu kang tetep seperti yen minta tulung sapa ahlun nari ahli neraka minan nari saking neraka wa adzabiha lan adzabna nar babu sholati utawi iki iku bab kang tetep ing dalam netelakeun salat hakikatuha utawi hakikatna salat syar'an ing dalam syara iku aqwalun piro-piro ucapan goliban ing dalam galibna wa af'alun lan piro-piro pagawean walau qalbiyatan lan sanajan iku bangsa hate muftatahatun kang den buka bitakbiri kalan takbiratul ihram al muqtaroni kang den rewangi anu dibarengan bin niati kalan niat
muhtatamatun tur kang den tuntungan anu ditungtungan bitaslimi kalawan huruf salam ala wajhin hale tetep yang tas sejalan maksusin kang den khususkeun wahyalan utawi salat iku arbaatu anwa'in papat piro-piro warna fardu ainin tegasna kahiji fardu ain bisari kalawan parentah syara fa fardu ainin lan fardu ain bin nazariku sabab nazar wa fardu kifayatin lan fardu kifayah wa sunnatin lan sunat fal fardul aini maka utawi salat fardu ain bisari kalawan syara iku khamsu salawatin 5 piro-piro salat fi kulli yaumin ing dalam saban-saban dinten walatin lan wengi wa hiyalan utawi khamsu salawat iku az-zuhru zuhur wal asr lan asar wal maghrib lan maghrib wal isya lan isya wa subuhu lan subuh la ghairu ora liyane khamsu salawat wa wujubu halan utawi wajibna salat iku maklumun kang den ruhi minadini saking agama biddarurati kalawan jelas fayakfuru maka jadi sabab kufur sapa jahiduha kang ingkaran salat wa furidat lan diwajibkeun apa salat lailatul mi'raj ing dalam wengian mi'raj fis sama ing dalam langit wa hadhihi shalawat lan utawi ikilah iki pira-pira salat iku tafarraqat narima beda apa salawat fil anbiya ing dalam pira-pira nabi fal fajr maka utawi salat fajar nyatana subuh iku li adam tetep dewe adam wa zuhur lan utawi zuhur iku li ibrahim tetep dewe ibrahim wal asr lan utawi asar iku li sulaiman tetep dewe sulaiman wal maghrib lan utawi salat maghrib iku li isa tetep dewe isa rakaataini tegasna 2 rakaat an nafsihi saking dirina isa wa rakaatin lan sarakaat an ummihi saking indungna isa sareng ibuna Isa wal Isa ulan utawi Isa iku khusat dihususkeun apa salat Isa iku khusat dihususkeun bihi kelawan Isa iku khusat dihususkeun bihi kelawan Isa sopo hadhil ummatu ikilah iki umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilalan dan ucapkan opo az-zuhru li Daud az-zuhru utawi salat zuhur iku li Daud tetapi ke Nabi Daud al maghrib lan utawi maghrib iku li Yaqub tetapi ke Nabi Yaqub wal Isa ulan utawi Isa iku li Yunus ke Nabi Yunus wakilalan dan ucapkan li Musa utawi Isa utawi salat Isa ikut tetep pikeun Nabi Musa wal asaulan utawi kal kang sahih iku anal Isa satuhune salat Isa iku min khususiyatina tetep saking kekhususan urang sadaya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hale tetap sepertikan keterangan nakola anu parantos nukilhu ing masopo Syekh Sibromalisi ani bin Qasim hale tetap katampi saking Ibnu Qasim wal fardu lan utai fardu bin nazari ku sabab nazar huwa tegasna al fardu bin nazar iku ma perkara yujibu kang ngawajibkeun hu ing ma sopo al mukallaf ala nafsihi madarat ing dirina mukallaf bin nazari ku sabab nazar bayani imam minan nawafili saking piro-piro pasunatan wayasluku lan nyucruk sopo mukalaf bin nadari ku sabab nadar maslaka wajib syar'i seperti nyucruk wajib nasyara atau wajib ain teh fil azaimi ing dalam piro-piro pangajaman kawujubi filihi hal tetap seperti wajib syara kawujubi filihi hal tetap seperti wajib migawena wajibu syar'i duna ruhosi ora ing dalam piro-piro kamurahan kal qasri ta contohna ikut tetap seperti kan salat qasar wal jamilan salat jama' fardul kifayah tilan utai fardu kifayah huwa tegasna fardu kifayah iku salatul janazati salat jenazah wa sunnatul nati salat sunat hiya tegas sunat iku an-nawafilu piro-piro salat sunat alati kang
al ati anu bakal datang opo bayanuha pepertelaana nawafil. Innama tajibu pastina wajib opo al maktubatu salat kang den fardukeun ayat sholawati teges ayat sholawatu teges piro-piro salat al khamsu kang 5 wajib ala muslimin ing muslim walau fima lan sanajan ing dalam perkara mado kang kalewat apa man dakarin tegasna lalaki au ghairi atau liane dakar fala tajibu maka ora wajib apa salat ala kafirin atas wong kang kafir aslin kang bangsa asal wujuba mutalabatin kalan wajib dipenta biha ing salat minna saking ingsun sadaya fi dunya ing dalam dunia li ada misi hatiha krono ora sahna salat minhu saking kafir lakin tajibu tetapi wajib apa salat alaihi ing kafir wujuba muaqabatin kalawan wajibna kang den akibatkeun alaiha intase salat fil akhirati ing dalam akhirat ditamakuni karena mungkinna kafir min fi'liha saking migawena salat bil islami kalawan asup Islam heula wala qada alan ora nono qada iku maujud alaihi ing kafir idza aslama di mana-mana asup Islam sapa kafir. Wa idza aslama maka di mana-mana asup Islam sapa kafir usiba maka den ganjar sapa kafir alama ing tasep perkara fa'ala kang migawe sapa kafir hu ing ma minal qurbi bayane saking ibadah allati kang latah taju ora butuh opo alati ila niatin maring niat kasodakotin utawi contona iku tetep sapertikeun sedekah wasilatin lan silaturahmi maitkin lan memerdekakeun abid ngabebaskeun abid wa tajibu lan wajib apa salat alal murtadi ing wong kang murtad fayaqdi maka ngodoan sapa murtad ha ing salat idza aslama di mana-mana asup Islam deui sapa murtad hatta zamanal junudi sehingga ing dalam waktu gelo firridati ing dalam waktu murtadna taglidon karena arah-arah ngabangetkeun muatkeun alaihi madarat ing murtad wali annahu lan karena satuhune murtad iku iltazama mesti ha ing salat bil islami ku sabab Islam fala taskutu maka ora gugur apa salat anhu saking murtad bil juhudi ku sabab ingkar kahakil adami kang tetap sepertikeun hak adami bi khilafi zamanil haidi kalawan beda zaman haid wa nifasi lan zaman nifas fiha ing dalam salat fala taqim maka ora ngodoan sapa haid fidzalika ing dalam mokono-mokono zaman haid atau nifas ala muslipin mukallafin turkang diikat aturan syara aya baligin tegasna wong kang balig akilin tur kang berakal salimil hawasi tur kang salamat panca indana balagot kang nepi hu ing mukallaf opo ad-da'watu dakwah fala tajibu maka ora wajib ala sobiin fala tajibu maka ora wajib opo salat ala sobiin ing atase wong cilik wala ala majnunin lan ora ing wong kang gelo lam yata'adda kang orang ngalewatan sapa majnun bisababi jununihi ku sabab gelo na majnun kaman utawi contona iku tetep sapertikeun uang wasaba kang ngajol sapa man wasbatan kalawan sakali ngajol lam yarid kang ora datang biha ku sabab wasbah apa zawalu aklihi ilang akalna man wala ala sakrona lan ora wajib ing wong kang mabok atau uri bi ghairi mu'simin kalawan ora kang gawe dosa ngahaja mabok li adami taklifihim karena ora kataklifna kabeh dikaulihi krana dawuhan akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupane qaul rufi al qalam an salasin rufi'a dileungitkeun diangkat po al-qalamu pulpen nyatana taklif an salasin saking telu pira-pira golongan anina ini tegese kahiji saking wong kang meneng anu sare hatta yastaiqidho sehingga yen nyaring sapa naim
wa anisobilan saking bocah cilik hatta yakbaro sehingga gede sopo sobi difatil bai hale tetap kalang patah ba wa anil majnuni lan saking wong kang gelo hatta yakila sehingga berakal sopo majnun au yufiqo atawa sadar sopo majnun rawa ngariwayatkeun hu ing ade sopo Ibnu Majah wal Hakim paman lan utawi sopo neong iku nasa akang hirup sopo man bisa iki jabalin ing dalam puncak gunung walam tablug lan ora nepi hu ing man opo dawatul islami dakwah Islam ghairu mukallafin maka utawi man iku wong kang ora kataklif ora den taklif bisain kalawan perkara bakadalan iku tetep seperti ieu man nasa bisa iki jabal man utawi jalma khuliqo anu diciptakeun sapa man ma halelolong wa asma lan torek fa innahu maka satuhune man khuliqo iku ghairu mukallafin ora den taklif bisain kalawan perkara idla toriko krono ora nono jalan iku mawjud lahu pikeun man ilal ilmi maring weruh bidzalika kusabab a'ma walau kana lan sanajan aya sapa man iku natikon bisa ngomong li ananut ko krono satuhune ngomong bimujarradihi hale tetep kalawan wungkul ngomong iku layakun ora nono opo nutkun iku torikon jalan lima rifatil ahkami pikeun ngaweruhi piro-piro hukum asyariyati kang bangsa agama bikhilafi man kalawan beda jelma toroa anu anyar datang alaihi ingman opo zalika mokono a'ma ba'dal marifati kang tetep ing dalam sabada ngaweruhi fa innahu maka satuhune man toroa iku mukallafun kang den taklif walau aslama lan lamun asup Islam sopo man wong lam tablug kang ora nepi hu ingman opo ada watu dawah wajib maka wajib alaihi ingman opo al qada ngodoan li anahu krono satuhune man iku munazzalun anu ditempatkeun anu diderajatkeun manzilata muslimin ing dalam tempat muslim derajat muslim nasaa kang hirup sopo muslim baidan hale kang jauh anil ulama saking ulama bikhilafi man kalawan beda jalma khuliqo anu diciptakeun sapa man mahale lolong asoma tur kang torek fa innahu maka satu man khuliqo iku inzala sanajan leungit apa maniuhu kang nyegah ing man iku la qada ora nono qada iku maujud alaihi ing man li annahu krono satuhune man iku laisa ora nono fihi ing dalem man apa ahliyatul khitabi golongan kahitob tohirin tur kang suci minal haidi saking haid wan nifasi sareng nifas fala tajibu maka ora wajib opo salat ala haidin ingkang ing wong kang haid wan nifasa alan wong kang nifas li adami sihatiha krono hanteu wajibna salat minhuma saking haid jeung nifas paman maka utawi supone wong iku tawafarat kang kajaga atawa sampurna fihi ing dalem man opo hadhihi syurutu ikilah iki piro-piro syarat wajibat maka wajib alaihi ing man opo as-shalatu salat ijma'an kalam sepakat ulama wa yuqtalulan den bunuh man tegasna jalma wa yuqtalulan den bunuh sapa man aiman tegasna jalma dukiro anu tos ditutur sapa man nyata man tawaffarot tadi bidor bi unukihi kalawan nektek punukna man bisa pikalan pedang labi guri dalika ora kalawan liane dorbu unukihi bisaif in akhroja dibunuh soteh lamun mah ngaluarkeun sapa man ha ing salat ay salata tegasna ing salat walau salatan lan sanajan iku hiji salat walau salatan lan sanajan iku salat wahidatan kang sawiji faqat moko tawi salat wahidah iku kang nyukupi an waktu jam'in saking waktu jamak laha duwe salat in kana lamun mah aya opo waktu jamak fala yuktalu maka ora den
fala yuqtalu maka ora den bunuh sapa man bitarki zuhri ku sabab ninggalkeun salat zuhur kal asri seperti ing dalam waktu asar hatta tagruba sehingga yen surup opo asamsu panon poe wala bitarkil maghribi lan ora kalawan ninggalkeun salat maghrib kal isai seperti ing dalam waktu isya hatayatla sehingga yen cukul opo al fajru fajar di anna waqtal jami krono satuhune waktu jama iku waktu salati waktuna salat fil udi ing dalam udzur fakana maka aya sapa man taroka iku subhatan kang den wenangkeun anu meunang fil qatli ing dalam mateni wayuk talulan den bunuh sapa man bitarki subi kalawan sabab ninggalkeun salat subuh ba'da turu isyamsi kang tetep ing dalam sabada cukulna sarangenge amal jumatu anapan utawi salat jumat iku fayuk talu maka den bunuh sapa man biha ku sabab jumat idza daqa di mana-mana iku fayuk talu maka den bunuh sapa man taroka biha ing jumat idza daqa di mana-mana rupak opo al waktu-waktu sempit opo al waktu-waktu an aqali mungkin saking pang saeutik-eutikna kang mungkin minal khutbati saking khutbah wa sholatilan salat wa in qala lan sanajan ngomong sapa man usolli ha zuhron usolli bakal salat sapa ingsun ha ing jumat zuhron ing zuhur li anna zuhra krono satuhune zuhur iku laisa ora ana apa zuhur iku badalan jadi gagantian hasaking jumat kasalan hale kang males au tahawunan atawa ngentengkeun maati qadi hale tetep sarta nekankeun man wujubaha ing wajibna salat illam yatub lamun mah ora tobat sapa man illam yaf'al tegese lamun ora migawe sapa man as-salata ing salat ba'da mutalabatil imami kang tetep ing dalem sabada mentana imam nitahna imam auna ibihi atawa gagantina imam menta bi ada iha nitah bi ada iha kalawan migawena salat watawa ada lan ngancam sopo imam hu ing man bil qatli kalawan dibunuh fala yufidu maka orang maedahkeun opo talabu ghairihi pamenta liyane imam wa tawa'udihi lan pangancamna ghairihi subutal qatli fala yufidu subutal qatli ing tetepna dibunuh li'annahu krana satuhune qatl iku laisa ora ana apa qatl iku min mansubihi saking hak asalna ghair fayutalibu maka nitah sapa imam fayutalibu maka nitah nadeban kalawan sunat sopo ali imamu imam au naibuhu atawa gaganti imam fil hali ing dalam pada harita kene bi ada iha menta ing migawena salat idza doko di mana-mana rupak di mana-mana sempit opo waktuna salat an fi'liha jauh saking migawena salat bi an bakia kalawan sorahna yen nyesa minal wakti saking waktu opo zamanun zaman ya sa'u kang lega anu mahi opo zaman miqdarul faridoti ing ukuran saparduan wa taharati lan susucina wa tawa'uduhu lan utawi ngancamna imam bil qatli kalawan dibunuh wayata wa'adu lan ngancam sopo imam hu ing itu man tarokatea bil qatli kalawan sabab bil qatli kalawan dibunuh in akhraja lamun mah ngaluarkeun sopo man ha ing salat anil waktu saking waktuna fayaqulu maka ngandika sopo imam lahu ing itu man taroka sholli ing lapad sholli kudu salat maneh fa in shallaita maka lamun salat sapa anjeun tarokna
maka ninggalkeun sapa kami ka ing anjeun. Wa in akhrajta lan lamun ngaluarkeun lamun ninggalkeun sapa anjeun ha ing salat anil waqti saking waktuna qatalna maka mateni sapa kami ka ing anjeun. Wa ulima lan den weruhi min dalika saking mengkono-mengkono tarpun jeung qatlun apa anal wakta satuhune waktu iku waktani aya dua waktu amrin tegesna kahiji waktu marentah wa waktu qatlin lan kadua waktu ngabunuh. Fala yuktalu maka ora den bunuh sapa man inda daikil waktu nalika rupokna waktu sempitna waktu bihaitsu yatahaqqaqu kalawan sakira yen narima nyata opo fautuha lapurna salat sumal qatlu tuluy utawi ngabunuh ba'da khurujil waktu ing dalem sabada metukna waktu kaluarna waktu iku laisa ora nono opo qatlun iku limut laki koniha tetep karena mutlak ayakna salat iku kodoan kodok idla qatla karena henteu aya dibunuh iku maujud bihi ku sabab khuruj atawa kodok wa inna walan pastina utawi qatlun iku litarki tetep karena ninggalkeun salat bila udrin hal tetep kalawan ora udur ma'atul bi sarta nitah minhu saking eman fil waktu ing dalam waktuna pamtinaihi lan kacegah na'man minal fili saking migawe badahu kang tetep ing dalam sabada waktuna wa illam yusorrih lan sanajan orang ngajelaskeun sapa man biqauli kalawan dawuh na'man la af'alu ing kata la af'alu tegasna lapad la af'alu manana la af'alu moal migawe sapa ingsun ing salat kama hal tetap sapertikeun keterangan fi Fathil Jawadi kang tetap ing dalam kitab Fathul Jawadi. Wa hukmu holan utawi hukum nak mantaroka ba'da qatlihi kang tetap ing dalam sabada ngabunuhna dibunuhna man iku hukmu bakil muslimina hukum sakakarina piro-piro muslim fi wujubid dafni ing dalam wajah sabah wajibna ngapani wal ghusli lan ngadusan wujubid dafni nguburkeun wal ghusli lan ngadusan wa takfini lan ngapani wa sholati alaihi wa sholati lan nyolatan alaihi ing man kagorihi hale tetep seperti liyane tarik bayane goir miman saking jalma kutila anu dibunuh sapa man haddan karena arah-arah had minal muslimina saking piro-piro muslim kabeh walau za'amalan lamun nyangka sapa zaimun kang nyangka kana naon anna bainahu ing satuhuna iku tetep antarana zaim wa bainallahi lan antaran Allah opo halatan tingkah askotot anu ngagugurkeun opo halah anhu saking zaim as-sholata ing salat wa ahallat lan ngahalalkeun ngalegalkeun opo halah tingkah teh lahu pikeun zaim surbal khamri ing minum arak kama za'ama kama hal tetap sapertikeun tingkah za'ama kang nyangka hu ing ma sapa ba'dus sufiyah kama za'ama utawi contona iku tetep sapertikeun yen nyangka hu ing tingkah sapa ba'dus sufiyati sebagian sufi aya sebagian sufi anu nyangka memang aya kejadian di mana-mana ketika kejadian tersebut aya di urang maka urang bae henteu salat bae henteu puasa falasuka maka ora den ragukeun fi wujubi qatlihi opo fi wujubi qatlihi wajib matenina zaim wa in kana lan sanajan aya
fi khuludihi iku tetap ing dalam langgengna zaim finari ing dalam neraka opo nazarun pandangan pendapat anu sejen wa qatlu mislihi lan utawi ngabunuh misilna zaim iku afdalu leuwih unggul min qatli mi'ati kafirin saking ngabunuh 100 kafir li anna dararahu krono satuhune bahaya nazaim iku aksaru leuwih akeh tibatan manfaatna